Ya opo sih mak, sampean niku jarang ngejak nang Jatim Park, he? Kok iso aku dijak rene iki lho? Kan gak ro aku mang bisa sing Trans Jatim iku kuwebek koyo ngono. Timbangane rono bayar numpak-numpak meneh. Ya nek rene tak gratis. Salah delok niku lho sampean nggawa apa iku mang, he? Oh, roti goreng, Dut. Arep aja lho. Saya tuku 7.000 iku mang ah. Ya nek diembui iki mang telu aku njaluk embu. Oh, enak. Parah Arep sampean ora? iku, Kak. Ya wis kon beneran. Ya wis gak apa-apa wis, sampean jarene gak apa-apa. Aku tak menisan golek mangsa. Ya Allah, tinggal golek brondong-brondong. Iya ta? Kalau Dut ganteng Dut sapa? Oleh siji tak gawene mulih siji ya, Mak ya. Ya wis ayo, Mak. Kena rono, Mak. Dalah dhewe aku teh mangan roti. Ku wong ganteng-ganteng, Mak. Hai, motone ijo lek ketak wong ganteng. Ya Allah, Mi, padahal yo tas dibuka lho ya. Lah iya lho, resik-resik. Wong-wong jan gak iso menjaga kebersihan blas. Iya. Niku kalau dadi kota yang maju, gak iso. Lah wong menungsone kok ngene lho ya. Sajane apik lho jan yo alun-alun sik tas buka rondo lho iso koyo ngene janan. penuh dengan sampah yo. Wong ki terlalu antusias Mi. Tapi bener terlalu antusias tapi ya ngono. Ora Proyek iku. iya wong sampah iku lho wake pating kelecek kok iso gak gelem buat sampah. Mi, mana ambek gendut? Iya ya didor Aku loro iku. Ayo yo golek sing gratis ah wong mak karo wong pelit. Selambe mangan roti goreng Mi. Jangan denemen wong kabeh sampean ya Mi ya. Lek sampean kan nggo dhuwit sing akeh, Ya, Mas. di marung-marung ngono Ya ya. iyalah. Mak kok kaya enak sih. Pengen kan? Iya. Oh, ngono cari wong-wong. Iku mangke kene Lancang nih cari kak tawa bapak ora nawani kok ya badhe kae. Cari tak nawani. Iya. Ketemuan. Jarina Jatim Park, mak nang alun-alun. Sangu itu lho Mi. Roti goreng. Tuku mek piro? 7.000. Dudut. Isane dijak maknar ku ya. Iya, dijak di alun-alun nih soe. Jarina arek. Biasa iku mang wis full timbangane numpak-numpak bayar maneh. Oh ya rene tak medite. Dapuran ini mek 5.000, besku mek 5.000, Mak. Lah ya full Sri, nek numpak liyane kan ya sik 200 maneh Sri. Kon mang kok ya rene apa? Lah aku hanya jangan rene yo. Tim mangan-mangan marung. Mangan nih. Landakan moton ijo. Lho palapan iki sik luwe. Lah kowe mangan roti goreng ngono. Mo, aku ora doyan iku. Watuk ngikli lek ngono. Lah sampeyan cek kalong duwe sampean ayo marung. Bayaran ya wi. Ya wis ayo. Kan ada adu domba kan. Ya tak gabung iki apa ya? Lah iya ora melok bayari lho. Ya wis ayo. Ayo. Pinten?